Dadi aku asline mbiyen ora lulus SMKI ning mergo dibantu karo Rama Cip karo Suwargi Rama Basirun kuwi dadi lulus. Oh, kuwi fakta no. Nek bocah iki ra diluluske, aku ora mulang nang SMKI. Lho piye? Diluluske. Oh, guru-guru liyane wedi. Iya. Mergo kuwi mbiyen pumpuning dalang kok. Rama Cipta karo Rama Basirun kuwi pumpuning dalang. Wis ngendika kaya ngono wis. Mergo bocah iki potensi. Potensio. Iya. Potensi. Heeh, potensi. Dadi nek nganti ora diluluske, piye kok keterusane dalang anu pedalangan ki piye? Ya, wah diluluske. Diluluske? Ya. Kanthi nilai top. Oh. Kowe ngerti STTB ku nemku kuwi 9 kabeh. Kok iso? Tak ganteni dhewe. Dadi kowe nek kuliah ora ketompo. Wis ora iso kuliah, wong STTB ki tak tulisi nggo boksi dhewe kok 9, 9, 8.